Mas, jenengan kepengen duet karo generasi pesinden di era milenial. Sapa? Elisa Orcarus. Wah, dia begitu mengidolakan kowe lho, guys, tenan. Ya. Arep dene wis sowan my idola. Ngono ya, Su. Suarane ya apik ya. Kaya Mbak Dinanipun pelak padet. Apa jenenge iki di streaming men? Streaming iki ngerti, wo Elisa iki idolane kasi. Heeh. Terus Prastiwi iki idolake sapa? Reca sing ning mburi omah kan. Alun. Bul. Eru timbul ndi? Bul kepul lho. Bul kepul. Mendang, Bul. Meneh iketku balek kene ora gelem mendang. Jaluk iket wae. Kaya sirahe apik-apik kok. Wong iket kok masalahe karo sirah kuwi lho. Iya. Tangane. Oh, eh nganggo salin barang. Edian. Oh, lah iki apa? Oh, walah kowe. Mbah ya ora kebangeten kes ora. Kancane do nyambut gawe kok turu. Ayah. Wong mau Mbah Sukrone sing ngendika muni sing lanang angel disapeh kok. Aku krungu kok. Ya. Wah. Anjen yo ora owah karo mbiyen yo omongane yo ceplos-ceplos ngene iki ya terus. Mbiyen nang yojo senengane bakso Telkom. Hah? Bakso Telkom. Bakso apa telepon? Bakso Telkom. Aku takon kuwi mangan bakso apa mangan telepon? Lho bakso. Wah iki Telkom telekomunikasi e. Telepon lho. Ayo. Bakso ning jenenge bakso Telkom. Takon ana ora percaya. Mesti kon trekirono kon mesti jajan bakso. Oh. Kok saiki ora seneng bakso ya, Tru? Ha iki entuk baksone yoyok ya apa ya? Lah dalah. Mas Seno. Heh. Sadurunge aku sampean dawuh nembang utawa nyapa-nyapa. Nyapa-nyapa. Aku arep matur sik. Heeh. Minangka tandha tarima kasihku karo panjenengan lan kanca-kanca warga laras para ngrawit lan waranggana ingkang kula tresnani. Matur nuwun dalu menika sampun kersa nyembadani napa ingkang dados kajatipun bojo kula lan kajat kula Mas Eno. Padha-padha wis ora santai wae ora usah tak pikir ya Tru ya. Ngene lho Mas, aku arep matur nalika taun 1999 aku jek kelingan banget. Sampai nikah karo Mbak Agnes to. Ya mak koyo sing mbok cepake sore mau lho. Aku nyindir nang kono to Mas. Kan aku nang kono ora mbok bayar to Mas. Lek nganti kok becik saya esuk sampean mulih njaluk bayar no dosa lho Mas Wendy. Kose. Hah? Kae tak titipke kancamu sik jajarnya lho. Ora dikekke kowe to? Enggak iki Mas. Edian tenan. Jaman 1999 kok wis ana wong ngapusi ya, Tru. Wong ngapusi ket biyen kok ya. Lho, aku biyen iki ketep Pak Raji PKL, PKL apa mahasiswa ISI Surakarta. Berarti biyen sing nggowo Pak Raji ning aku ora ngerti ora tak urus kok. Wah, ya ora apa-apa. Nyatane kowe saiki entuk ijol kaya ngene iki alhamdulillah. Alhamdulillah, Mas. Ning aku ora nutup mata, aku iso srepek Jogja, iso ayak-ayak Yogyakarta. Mergo aku nderek sampean, aku nderek Kang Sukawuruh lumantar karawitane panjenengan Mas Eno Nugroho. Pramila matur nuwun ya, Mas. Tak dongak-dongake, Mas. Sampean muga-muga panjang umur. Amin. Tetep ganteng, tetep ireng ngene wae, ora usah putih-putih. Dadi rungokke kuwi. Sinden tope karena aku matur nuwun kok kowe iki meng ngendas-ndaske terus. Tatin kuwi dirungokke kupinge. Tetep awet lek pas duduran ya Mas Seno ya. Oh, awet. Lan welingku senadyan to dalang kondang liyane kuwi bojone loro ya apa duwe demenan ning sampean aja. Wah. Padha karo bojoku Mas. Padha karo Mas Cahya pun tadi wis tenan. Dek nek karo aku hormat sampean karo Mbak Agnes ya hormat. Sakare Agnes kuwi CS-ku. Lek ngantek krungu nek apa-apa sampean iki tak kandake Agnes. Wah. Aja. Tak kira ki naro. Ngene, ngene. Kowe kowe ora ngerti. Aku biasane ki nek pancen bojoku iso ketak nggo bahan ning pakeliran. Bojoku ki wong ngene. Ning asline aku ora ngerti tenane kok. Aku ki nek pit-pitan boncengan.
Wah, sing bojake kono. Wah. Ha. Kandhase tresnaku karo dhek. Ayo dhek boncengan. Wah, tekan Malioboro. Kuwi asli. Iki mawe ora meluwe pamit aku Mas aku ora iso anu nderekke ora apa-apa ning kowe SMS dhewe karo Mbak Kesi engko ndak piyane gelo aku ngono. Aku tak SMS dhewe. Saman ngati-ati ya Mas. Heeh, aku sing santai wae aku ngono kuwi. Terus ngirimi gambar cangkem kae. Karo tangan berarti lak napuk cangkemku to kene. Ayo guys aku ditambani suara krungu suaramu langsung kuwi lho. Iya Mas, siap. Aku siap nembang kanggo sampean. Biyen iki aku jaman cek cilik nderek sampean iki lagu senengamu apa to Mas? Aku po? Heeh. Kae sing apa sebarang Pak Guru. Notine apa namanya? Sul dodo sul dodo mi. Bagong biyen kuwi. Bagong jaman cilik aku biyen ngono kuwi. Ora masuk ya. Kadang kini nak dagel nak rak lucu terus anarkis. Ya manut lah terserah. Pak Marno kalau ganti mic nomor papat. Eh? Kalau aku ganti mic nomor papat ngaturi Pak Marto. Tukang sonku operator. Oh. Jas ya Mas operatorku ya Mas. Wah sonmu apa iki? Jane podo merkiri nggon aku. Oh. Hooper. Mm-mm. CBT, CBT. Iki JBL iki. Nang nggon aku JBT. Kuwi weton anyar. Jepang, Jepang dasmu. Aja ditiru ya. Enggak, enggak. Bojomu aja ngelucu ngene iki aja. Wis ben aku wae wis. Saru. Ning panjenengan niku Mas, wayangane panjenengan niku sangat menginspirasi bagi generasi dalang sak ngandhape panjenengan, adik-adik panjenengan. Contonipun kados Mas Yoyo bojo kula menika saben dalu menawi prei mesti ningali live streaming Mas Eno. Di Banyolan-Banyolan menika menginspirasi bojo kula. Kelucuannya, kesemuannya pancen Mas Eno tanpa tanding. Kawet kula niku aku pengen ajane ngate kok Mas. Heeh, ora apa-apa ngate. Ben ketok tangga-tanggaku. Mergo aku kan ning kene wong anyar. Oh iya. Jadi kula aku ya aku RT nih. Kae sesuk diganti kae kok kowe diketak bojomu kae ora mangkel apa. Kene ya Mas. Dados kula riyen nalika tasih alit kula badhe cerita sithik pengalaman kula nalika nderek Mas Eno niku ket taun 1998 ora salah. Mm-hmm. Kula tasih SMKI kelas 3 ngantos ya, kula kuliah semester pinten. 97. 97 ya Mas. 97 wong 9. Kowe kira-kira suwene sekitar 2 tahunan terus bareng kuwi 99 aku rabi kok. Iya, bener bener bener. Kula niku kecilik tumut Mas Eno niki panjenengane priyayine sampun laris lan kondang wonten ing Ngayuk Surakarta Ngayuk Jakarta mriku. Laris pancen mboten umum. Lah jaman riyen kan dereng enten streaming kados ngeten niki. Dados dereng pati ketok. Wah iya. Bareng sakniki pun enten streaming mendunia Mas Eno menika luar biasa. Penggemarnya seluruh dunia terbanyak Mas Eno. Pramila kebanggaan kangge kula saged ngaturi panjenengan. Nggih. Muga-muga sak bojoku iso ngono ya Mas. Amin. Seneng aku nek iso. Do lucu-lucu ki seneng aku. Saiki mulai ngono. Aja ming mayangane, uripe nek iso ya lucu. Dan aku ngene iso bernostalgia karo panjenengane. Nyuwun pangapunten nggih para penggemar Mas Eno. Pancen kula niku kalih Mas Eno niku akrab lebih dulu daripada pesinden-pesinden yang sak menika. Nggih. Terus kula kalih DN niku pun leting, CS ngoten. Kula ngerti ka jaman kula cilik niku Mas Eno niku gawe gelang putih rupane. Kula takok, "Mas, iki gelangmu emas apa monal to, Mas?" Kula kinten lek besi, ning ternyata ketok emas ya. Apa sing jenengan agem Mas niku? Isih. Delok jale. Mah. Ketok emas, ketokno Mas sing putih iku lho, Mas. Iki lho. Oh, iki kowe melu aku sebenarnya saya tanggo. Ya Allah, itu kok abadi tenan kuwi. Ketoke ada kenangan tersendiri gelang kuwi, Mas. Oh, ang paringane sapa jenenge iki? Sapa kene? Ambuk aku lali kok. Wong sedina iki kok takon aku. Paringane Nyai Dasima. Wah. Nyai Dasima kuwi kowe kelingan ra, Hen?
Mbah Das, mbahku kae lho. Heeh, Nyai Dasima. Wis sing mari Mbah kae, Mbah Das. Ya Mas, Mas. Kelingan cilik aku ning dalemmu kono Mas, ning omahmu. Ya ampun. Mas. He. Anu ya. Aku jan bengi iki marem banget, Mas. Sampean dalange sukses. Tonggo-tonggoku kiwa tengenku seneng banget tak tanggap ke sampean. Iya, iya, iya. Yo, senajan to aku gur nyambat. Ning lek konyo-konyo tetep tenang mawon. Gur masih notok sing ora tak bayar. Oh, aku yo sin, Mas. Aku pemen tok ulung iki. Aku tetep ora tak tampani. Tenan. Sekseni. Sekseni. Sesuk Elisa tak konyo sekseni esuk. Asli wis to. Elisa tak kon mulih keri. Aku lek salaman, Elisa tak kon mulih keri. Engko lek Mas Seno salaman arep pamitan, jali tak lungi amplop, gelem ora. Engko Elisa sing ngeseni ya. Jare mah kan ora gelem to. Aku darani wong biyen-biyen apa piye? Padake cah tipis. Hmm. Ya wis. Aku lek ngono saiki tak nembang ya, Lok. Ya Mas. Jare mau nembang. Kowe bojomu ora sami kira apa-apa, kowe ora sami kira apa-apa. Sok ki bakal gentenan. Ya. Sono aku ndek ewo. Heeh. Oh ya mak bojomu tak kon mayang ya kowe rasah rewel. Siap, yo. Siap tok no. Ayo sak rombongan sisan, Gong. Sak rombongan sisan. Pokoke tak gawe luwe perih saka kene. Kejam, kejam. Kowe tak kampleng iraimu lho. Iki di anak-anak kero. Mas Ayo karo Mbok Bukesi kok tak gawe luwe perih saka kene. Sosok ming tak depi nyaya iki telo iki telo Mas jane aku pengen duet karo generasi pesinden di era milenial sapa Elisa Orcarus. Wah dia begitu mengidolakan kowe lho guys tenan ya arep dene wis sowan my idola ngono ya suarane ya ape yo ayo Mbak arasipun pelak padat. Apa jenis ini di streaming, men streaming ini ngerti, woh Elisa ini idolanya kasih. Oh, oh. Terus Prastiwi ini ayo. Lagu ayo. Yang paling disukai Elisa adalah Pangkur Semarangan. Nah, ayo duet. Duet no. Mm-mm. Elisa itu adalah pesinden cerdas di era milenial. Cerdas, nah. Ya. Aku berharap soko Elisa ini ison roske cita-citaku, Mas. Cita-citamu apa? Membawa pesinden. Kowe iki sinden lho. Kok kaya susan. Piye maksudnya? Anggo cita-cita barang. Iya. Sing cilik atas suarane cilik piye, Mas, piye? Sing suarane cilik ya lho. Cita-cita ngono kae. Iso lho, Dek, iso ae mumun aku. Pangkur Semarangan. Inggone lek ngono. Cita-citaku mampu ya membawa generasi pesinden zaman milenial menjadi generasi pesinden yang bermartabat karena dengan bekal keilmuan yang dimiliki oleh seorang pesinden maka akan membawa harkat dan martabat pesinden itu menjadi terjunjung tinggi dan punya kehormatan ya. Daripada pesinden yang tidak punya ilmu sama sekali. Betul. Betul. Apa itu udah digatekke kuwi ora mung waton sinden kok ming nyambut dan ming ae ayo barabar ambyar masuk masuk mana. Oh kuwi penting kanggo seger-seger ndak apa-apa. Lah lah iya maksudnya iki tembange ya kecekel sinden kuwi podang kuning we lali kok gubuk asmara we lali. Heeh mongko sabane do nang kono. Duet ya, Elisa, di Elisa. Siap, siap, Bu. Okay, wah, semangat kula niki. Sesuk. Kowe kudu dolan rene dhewe ning omahe Bu Kesi. Wah, siap. Jare mau awake berdua arep ngevlog. Ngevlog. Ning arep sawah cedak omahku kuwi kan seger banget to. Nggih, okay, siap, ya. Bu. Siap, siap. Engko ning kono awake berbagi ilmu. Bu Kesi, siap. Oke. Okay. Kok malah do baris. Gomoko jek kuat. Ya saiki mergo beda, Mas. Anakku wis papat. Dadi wis manak papat kuwi mungkin ya nafasnya wis rada beda berkurang. Gak apa-apa ya, Mas. Ora apa-apa, ya kan sing siji kembar kok. Lah iya. Heeh, kudune ya disyukuri. Ayo Elisa dhisik no. Ayo Elisa. Memberi kesempatan kepada yang lebih muda. Mingkar. Mingkar.
mingkar mingku rengu koro sing nomor loro saka kono kae jajare Mbak Ayu kae yo ngidola karo kowe guys. Oh Mbak Wahyu kuwi wo suarane supaya gede kaya kowe nganti kon dengkul bojone. Nanti kene didengkul bojone. Jan, Jan, Mas Seno, Jan iki di Elisa jumeneng kok. Mergo ora ketok kok omburi penonton kurang jelas. Rapopo. Oke, ayo Sa. Ngadeg ning kono aku. Ayo Elisa ngadeg. Jejer Mbak Kesi. Ayo. Setuju nggih penonton? Setuju. Nah, yeah, waduh, aku kesampaian ketemu kali idola dos. Seneng banget Bu, kula Bu. Saestu. Dilodok cepul cepul. Ya Allah, nah, ya Allah. Rumiyen kula dereng ngertos Seno Nugroho dereng ngertos. Dereng ngertos terus ngertose namung cahya kun tadi kalih Bu Kesi. Lewat Abimanyu Ranjab itu lho Bu. Wah, wow, nah, itu seneng banget terus itu Mas saya juara itu. Yo, dhe nonton Mas kuwi dhe nonton. Mergane aku ra melu. Nek Mas Seno melu juara apa piye? Anak aku melu lomba. Cahya kun tadi sigit juara iki mergo Seno enggak ikut. Oh. Mergane aku wis ketuan. Wis beda letenge beda. Ora pamer le kowe. Nggih, monggo Bu. Yo, Alisa, aku. Nggih. Akarono. Do merem. Elisa, Wani. Suarane guys iki kaya lurus banget lho karo nada iki pas sina wong ras mineng kita. Ora tekan apa. Jenenge awake kolaborasi cocok ya, Mas. Sampean dalang kolaborasi karo Mas Cahyo karo bojo kusuk mesti guayeng. Wah, suatu suat. Saat kita anggap Pak Kondang mesti sampean karo Mas Cahyo bisa sak panggung. Mesti guayeng. Biyen rasida oh, wis tak anu wis tak mimi tak mimi wis krembugan barang karo bojomu wis sesuk aku adegane opo? Wis kowe santai wae kowe godhog wedang sik aku. Setan anak. Aku sing noto gelas. Ayo Adik Elisa. Biasa. Ayo, cengkak Ibu Kesi. Ya, ibu-ibu dong. Woi, gemes aku. Aku lagi nyamang awakmu nang YouTube, gregeten tak cewol lah ya ampun. Aku ya sok gemes. Ngapa we? Biar ngapa? Tidak boleh. Kayak main kandek ana yang pengarep-arep. Iya, berarti mengangan ana. Kayak arep jiwit rasane. Okay.
orisinilnya keluar. Orisinilnya. Ayo kuwi lek ngetokke kembar ki ya ngono kuwi mergane. Iya, aku karo nembang biar. Bro. Loro dampet. Streaming sok dipedot, diketok, diupload. Wah, oke sih nonton. Enggak bisa gue golek duit. Sopo? Putut. Ayo. Bangun rasa supaya aku podo. Empat, tiga, dua, satu. Aku sing ambek tenan iki. Ayo. Ditibake apa? Mawar kuning. Mawar kuning. Kuwi kan lagu pangetanku, sing diterangke ambek Elisa. Terima kasih tapi. Iya, siap. Mawar kuning apalku. Aku wong seni, Cruk. Waduh. Ngono kok nesu ora sing piye? Mekar membiru. Tenan ora. Salah to. Aku iki pecinta Roma Irama. Ha iya. Mawar kuning Mbah Narto. Wis cukul apa mbiyen? Wis. Yo, mangga. Oh,
sampean ya, Tru? Heeh, mawar kuning. Suwun ya, Guys. Matur nuwun ya, Mas aku. Ah, padha-padha. Wis ya, Mas ya. Wis. Linggo. Parlinggo ya kono ning mburi kono godhog-godhog wecang ora. Sesuk nek bubar terus ra ono apa-apa piye, ayo. Ya ngombe-ngombe barang ya ngombe. Kaya ora coblok apa anane. Wah, nek ra di ngonone. Ayo. Are nembang apa negong? Anu tru, apa? Rasida tru, ya wis. Ayo muni ngene. Nembang apa meneh? Kancane do jarikan kok kowe training. Praktek olahraga, Pak. Praktek olahraga. Ora sopan jenenge. Kadan-kadanane ora. Kok dicekel kuwi lho. Biru e, biru-biru. Semane nang entuk des ngono kuwi ora. Ora kaya kancane. Nek liyane ora ketok nek Semar ki mak blung ngono biru bunter lho. Lah wis delok ni lho enggak anu. Mata to? Udus. Wah, Gong. Aku ora kebagian. Ya kowe-kowe sing kebagian soalnya kowe ora tau nang burine Semar. Nah ora kulino nang burine Semar wis kulino dituntuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk. Ngono. Ayo.